Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhaillah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li qadai hajatina wa hajatikum min hawaijid dini wa dunya wal akhirah wa li daf'il bala wal amrad wal asqam wal waba wa li talabis salamah wa li talabi husnil khatimah wa ila hadratin nabil mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyati ajma'in wa ila hadrati jami'i muallifil kutub alladzina ta'allamnaha wa 'allamnaha wa ila hadrati Syekh Hasim Asy'ari wa sanhasa ila arwahi wa asati jami'i talamid wa tilmidat ma'hadarun najih sanhasa ila ruhi wa asati waladi fatahallahu qulubahum wa ja'alahumullahu min ibadihi shalihin al-alimin al-amilin al-mukhlisin an-najihin fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam lan ngertiya sapa sira anna hunaka ing setuhune iku tetep ing dalem kono-kono panggonan. Anna hunaka ing setuhune iku tetep ing dalem kono-kono panggonan namadzija ana pira-pira conto lil muslimina kedue pira-pira wong Islam naro kang ningali sapa ingsun anna mabda'a muskilatihim ing setuhune kawitane masalahe muslimin ing setuhune kawitane masalahe muslimin huwa iya mabda'u muskilatihim wa iya mabda'u muskilatihim iku tajannubuhum iku olahe ngedoi muslimin iku olahe ngedoi muslimin ngedoi bitarbiyatit tifli kelawan didik bocah min awwali nas'atihim saking kawitane pertumbuhane min awwali nas'atihi saking kawitane pertumbuhane atifli niku anu hi nggih mutasahim min awwali nas'atihi hi saking kawitane pertumbuhane atifli ala mahabbatillahi ing atase cinta ing Allah taala. Wa min hadhihi namadhiji lan iku tetep saking iki-iki pira-pira contoh ala sabilil misali ing atase dalan gawe contoh annamadhiju utawi contoh al awwalu kang awal iku alladzina wong akeh yafsiluna kang podo misah sapa alladzin yafsiluna kang podo misah sapa alladzin ad-dina ing agama anit dunya saking donya wa ya'taqiduna lan padha nekotaken sapa alladzin annad dina ing setune agama iku makanuhu iku utawi panggonane ad-din iku makanuhu iku utawi panggonane ad-din iku fil masjidi tetep ing dalem masjid
au ala sajadati sholati utawa ing ngatasé sajadahe salat faqat bloko au ala sajadati sholati utawa ing ngatasé sajadahe salat faqat bloko summa yaf'aluna nuli padha agawe sapa alladzin umayaf nuli padha agawe sapa alladzin ba'da dzalika ing dalem sause mengkono fil masjid ila akhirih ma ing perkara yahlu kang enak apa malahum kedue alladzin anna madhiju utawi contoh asani kang kaping pindho iku alladzina iku wong akeh yusiuna kang padha gawe ala sapa alladzin yusiuna kang padha gawe ala sapa alladzin alhuluqa ing pekerti dahila buyutillahi ing dalem jerone pira-pira daleme Allah wala yastasnuna lan orang jabaaken sapa alladzin wala yastasnuna lan orang jabaaken sapa alladzin min dalika saing mengkono buyutillah al masjidal harama ing masjidil haram walal masjidan nabawi lan ora ing masjid nabawi wa fi majalisil ilmi lan ing dalem pira-pira majlis ilmu wa fi majalisil ilmi lan ing dalem pira-pira majlis ilmu dhonnina hale pira-pira wong kang nyono dhonnina hale pira-pira wong kang nyono annat ta'amulati ing setuhune pira-pira pergaulan al yaumiyata kang bangsa sedina-dina al yaumiyata kang bangsa sedina-dina wal akhlaqan akhlak iku la ala kota iku ora ana hubungan iku maujud iku la ala kota ora ana hubungan iku maujud laha kedue ta'amulat al yaumiyah bitini kelawan agama. Jadi kalau kita teliti ya ada beberapa contoh, ada beberapa model dari permasalahan-permasalahan yang dihadapi umat Islam saat ini dalam mendidik anak. Tetapi semua itu sumber pokoknya adalah karena banyak sekali orang tua yang tidak mengindahkan dalam pendidikan anak, tidak memperhatikan dalam pendidikan anak sejak dini. Jadi seharusnya kan sejak dini anak itu dikenalkan dengan cinta Allah, ditanamkan dalam hatinya cinta Allah. Tetapi ini tidak dilakukan. Ya. Mengapa ini terjadi? Ya karena ada beberapa model, ada beberapa contoh yang terjadi di masyarakat. Yang pertama adalah adanya masyarakat yang memisahkan urusan agama dan urusan dunia. Kaum sekuler, agama ya agama, dunia ya dunia. Agama itu urusannya di masjid, selain itu ya sudah urusan agama. Jadi kalau urusan agama ya di masjid. Maka kemudian terjadi kaum sekuler yang tidak mengindahkan norma-norma agama kecuali di dalam masjid. Dia jadi orang yang beragama itu ketika di dalam masjid, ketika dia di atas sajadah. Selain itu mereka bebas, los, tidak dikendalikan oleh agama.
Ya, akhirnya terjadi kerusakan moral, ya, kenakalan remaja. Karena menurut mereka agama itu ya dibatasi dengan sholat di masjid, ngaji di TPQ. Selain itu ya sudah terserah. Baik buruk itu ukurannya adalah akal. Ini yang model pertama. Model kedua, itu ada kelompok-kelompok yang sudah tidak memperhatikan etika. Akhlak itu sudah dibuang. Bahkan mereka telah melakukan perbuatan-perbuatan yang asusila, ya, yang tidak bermoral, bahkan di dalam masjid, tidak terkecuali Masjidil Haram dan Masjidil Nabawi. Jadi tidak ada penghormatan, pemuliaan terhadap perkara-perkara yang dimuliakan oleh Allah. Ini yang disebut dengan Nabi dalam tastahi fasna masita. Kalau kamu sudah tidak punya malu, urat malunya sudah putus, ya kerjakan apa yang kamu suka. Jadi mereka ini membedakan urusan bisnis dan akhlak, urusan pergaulan dengan akhlak. Pergaulan ya pergaulan, akhlak ya akhlak. Ya hampir sama dengan model yang pertama tadi. Kalau model yang pertama tadi kan memisahkan antara urusan agama dan urusan dunia. Profit. Kemudian model kedua itu mereka ini memisahkan antara urusan akhlak dan urusan pergaulan. Padahal dalam Islam itu saling berkaitan, saling berkelindan, tidak bisa dipisah-pisahkan. Kalau dipisahkan ya terjadinya adalah kerusakan, fasad, kerusakan. Anamadiju utawi contoh asalisu kang kaping 3 iku alladzina wong akeh, iku alladzina wong akeh yatrukuna kang ninggal sapa alladzin ahada arkanil Islam ing salah sijine pira-pira rukun Islam ma'asti ta'atihim sertane mampune alladzin ma'asti ta'atihim sertane mampune alladzin wa ya utawi ahadu arkanil Islam iku fardhatul haji, iku kefardonan haji, bidakwa annahum kelawan pengakuan setuhune alladzin iku laisu ora ana sapa alladzin iku kibaros sinni, iku tuwa umure, iku kibaros sinni tuwa umure, wa anna amamahum lan setuhune iku tetep ing dalem ngarepe alladzin, wa anna amamahum lan setuhune iku tetep ing dalem ngarepe alladzin hayatan ana urip tawilatan kang dawa, saufa yudnibuna halib saufa yudnibuna sayakti bakal nglakoni dosa sapa alladzin fiha ing dalem hayatan thayyibah hayatan tawilah, fiha ing dalem hayatan tawilah, walidzalika lan krana are mengkono-mengkono amamahum hayatan tawilah saufa yahijuna sayakti bakal haji sapa alladzin indama yataqaddamu ing dalem nalikane wis dadi teka bihim kelawan alladzin apa al umuru umur, wa yashibulan uwanen apa asy'ru rambut, apa asy'ru rambut liyam sahu supayane ngusap atau ngresiki, supayane ngresiki sapa alladzin kullad dzunubi ing sekabehane pira-pira dosa,
al-madiyati kang wis kliwat fi marratin ing dalem ambalan wahidatin kang sepisan. Ini juga ada model yang aneh. Dia nganggap masih muda, kaji besok-besok enak wis tuwa, sholat sok enak wis tuwa, ibadah sok enak wis tuwa. Jadi merasa bahwa dirinya itu akan berumur panjang, mumpung masih nom gawe seneng-seneng, muda foya-foya, tua kaya raya, mati masuk surga. Karena apa ngono kuwi? Ya. Oh, muda berfoya-foya. Kalau kaya sudah tua kaya raya. Karena apa enak terus. Wis mumpung isih enom los. Engko nak wis tuwae tobat. Angen-angen ngono wis tuwa tobat terus kok mati mlebu swarga. Karepe ngono karepe. Siapa yang menjamin umur kita akan panjang? Siapa yang menjamin umurmu itu akan sampai 60 tahun? Banyak diantara kita yang usia 20 tahun wafat, 15 tahun sudah meninggal dunia. Tidak ada jaminan kita itu bisa sampai umur tua. Lah ini diantara munculnya kerusakan generasi muda kita itu ini, merasa bahwa kita masih muda, masih umur masih panjang. Sekarang buat senang-senang dulu, yang penting happy. Ya, mabuk haid di los, medok los. Karepe nak wis tuwa, nak wis karek, oke tobat. Karepe ngono karepe. Tapi semua orang itu kan berjalan dalam relnya. Nah, nome ngono yo sampai tua yo ngono, naudzubillah ya suul khotimah. Tapi nek wis kait wis ahli ngaji, ahli ibadah, insyaallah tuwek-tuwekane ya luwih apik. Tambah tuwek tambah apik, tambah tuwek tambah apik. Anamadi utawi contoh ar-rabi'u kang kaping 4. Iki model kerusakan yang nomor 4. Iku allawati pira-pira wong wadon tarfadna kang ninggal sopo allawati, tarfadna kang ninggal sopo allati al hijaba ing hijab, bidakwa anna qulubahum kelawan ngaku-ngaku setuhune pira-pira atine allawati iku mukminatun, iku kang mukmin, wa anna solahal qulubi lan setuhune baguse pira-pira ati, lan setuhune baguse pira-pira ati iku ahammu luweh penting minal madhari saking penampilan al khariji ya kasroh kang bangsa njaba, wa filatin hale pira-pira wadon kang lali, wa filatin hale pira-pira wadon kang lali au mutaghafilatin utawa pira-pira wong kang wadon kang ngelali. Nak mau lali iki ngelali ku macak lali, asline yo ngerti tapi macak lali, ngelali. Angkau di saya anane hijab iku amrun perintah minallahi ta'ala saking Allah ta'ala, minallahi ta'ala saking Allah ta'ala, wa fardun lan iku kefardunan kasolati koyo solat, wa kadzalika lan iku koyo mengkono-mengkono allawati al abau tawi pira-pira bapak, wal ummahatu lan pira-pira ibu, wal azwaju lan pira-pira bojo lanang, alladzina yu aba wal ummahat yu'ariduna kang ngalang-ngalangi sapa alladzin, bal wa yuharibuna balik lan merangi sapa alladzin banatihim ing pira-pira anak wadone alladzin,
wa zaujatihim lan pira-pira bojo wadone alladzin wa zaujatihim lan pira-pira bojo wadone alladzin firtidail hijabi ing dalem nganggo hijab firtidail hijabi ing dalem nganggo hijab. Ini model yang keempat, model kerusakan yang terjadi di masyarakat kita itu banyak sekali gadis-gadis yang tidak mau memakai jilbab. Nah ditakoni nyapa kowe gak gawe jilbab, sing penting aku wis iman. Sing penting kan atine. Ulah kowe jilbaban tapi hatimu bosok. Kadang-kadang ngono. Ya betul, saya itu pernah nyuruh anak murid saya dulu di sekolah. Saya suruh untuk pakai jilbab. Sing penting ngatine Pak, sing penting ngatine apik ya, daripada kae jilbaban tapi atine bosok, dengki, sombong, lebih baik aku gak jilbaban tapi hatiku apik. Loh Pak, penampilan itu kan menunjukkan batin. Kalau penampilannya baik ya batinnya baik. Kalau dia berhijab, memakai menutup aurat, memakai jilbab, itu sudah menunjukkan dia baik. Untuk urusan hati itu bukan urusan manusia. Yang bisa tahu hati itu kan bukan kita, Allah yang tahu ya. Ini loh yang sering terjadi ini. Maka santri-santri itu sampai ning pondok terus jilbaban barang mulai terus cepat jilbab, lambene metetet, katoke metetet, megal sampai ya. Ini terjadi, yang sudah kerusakan terjadi di masyarakat kita ini. Wah saleh mondok warang metu wis cepet jilbab, ngalah-ngalane sing ora mondok. Begitu juga ada juga sebagian orang tua, sebagian suami itu yang anaknya mau jilbaban malah dilarang. Lho ora jilbaban ritek. Sing penting hatimu wis apik, hatimu iki resik, hatimu iman wis apik. Ini juga bahaya. Paham ya? Ini kerusakan yang model kerusakan yang nomor 4. An-namadhiju tawi contoh utawa model al-khamisu kang kaping 5 iku alladzina wong akeh, iku alladzina wong akeh yuriduna kang padha mengo sapa alladzin, yuriduna kang padha mengo sapa alladzin amma jalisil ilmi saking pira-pira majelis ilmu asyar'i kang bangsa syarak, wa kulli malan saben-saben perkara yudzakiruhum kang ngelingaken apa ma ing alladzin billahi kelawan Allah taala qailina hale pira-pira wong kang ngucap annali badanika ing setuhune iku tetep keduwe awak sira, anali badanika ing setuhune iku tetep keduwe awak sira alaika ing atase sira hakon ana hak. Wa annad dina lan setuhune agama iku yusrun gampang. Wa annad dina lan setuhune agama iku yusrun gampang, walatan salan aja lali sapa sira nasibaka ing bagian sira, nasibaka ing bagian sira minat dunya saing donya. Bainama yansauna, bainama iku meskipun, bainama yansauna meskipun padha lali sapa alladzin, meskipun padha lali sapa alladzin nasibahum ing bagiane alladzin minal akhirati saing akhirat. Ini model atau contoh yang kelima. Itu ada ya, ini banyak ini ya, banyak sekali ini. Orang-orang itu yang berpaling dari majelis-majelis ilmu, ora gelem padha ngaji.
Ya mereka ya punya alasan. Wong urusanmu isih akeh, anakmu isih butuh ragat. Sing penting kowe golekno ragat anakmu. Ini memakai alasan agama untuk merusak agama. Annali badanika haqqan, wis urusan agama yang gampang tuh. Sing penting wis iman, wis Islam, sholat 5 waktu ya wis. Mereka tidak mau lagi mendekat majelis ilmu, tidak mau lagi dia hadir di masjid-masjid zikir dengan alasan itu. Agama gampang rasa mbok angel-angel, nyapa ben minggu dadak teko majelis ilmu. Nyambut gawe sing penting wis nyambut gawe, kowe ning omah rukun karo anak bojomu wis apik. Wala tansa nasibaka minad dunya, aja lalekno bagianmu sangka dunya. Padahal mereka sudah melalaikan bagian mereka dari akhirat. Karena dengan kita hadir di majelis ilmu, dengan kita ngaji itu, kita mencari bagian kita dari bagian akhirat. An-namadiju tawi model utawa contoh asadi sukang kaping 6 iku alladzina wong akeh yambahiruna kang terpesona sapa alladzina, yambahiruna kang terpesona sapa alladzina bimadhahiril hadarati, kelawan piro-piro pertelane peradaban, kelawan pertelane peradaban al-gharbiyati kang bangsa barat, al-gharbiyati kang bangsa barat, wa bariki halan cumlerete hadharah az-zaifi kang palsu. Yang fasiluna mongko terpisah sapa alladzina, yang fasiluna mongko terpisah sapa alladzina antinihim saing agamane alladzina tadrijian kelawan bertahap, tadrijian kelawan bertahap, wa minhum lan iku setengah saing alladzina utawi wong akeh tuhammiruhum kang nungkepi ing alladzin, tudhammiruhum kang tuhammiruhum kang nungkepi ing alladzin apa hadhil madhahiru iki perkara kang pertelo, apa hadhil madhahiri iki pira-pira perkara kang pertelo, hatta tusila sehingga nekaaken apa hadharah bihim kelawan alladzin ila riddati maring murtad, maring murtad anid dini ninggalaken agama. Wal iyadu utawi nyuwun kebau reksa iku billahi tetap kelawan Allah. Ini model yang ke-6, kerusakan yang muncul di masyarakat kita. Itu ada sebagian generasi muda yang terpesona dengan budaya barat, sehingga apapun yang berasal dari barat dia idolakan, dia tiru tanpa filter. Kiblatnya itu barat, budaya pacaran, budaya minum-minuman keras, budaya trek-trekan, budaya segala macam budaya yang berasal dari barat mereka anggap bagus dan itu maju, sehingga mereka tanpa filter meniru-niru. Bahkan ada sebagian yang terperosok sampai murtad, keluar dari agama Islam ini. Maka kamu di pondok pesantren ini dibekali filter, yang dengan filter itu kamu bisa menyaring sesuatu yang datang baik dari barat atau dari timur, mana yang baik,
mana yang tidak, mana yang pantas, mana yang tidak. Itu filter ya. Filternya harus kuat lah. Dasarnya filter ini adalah cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ukurannya nanti ya, kalau hal itu diridhoi Allah, Allah suka, ya kita ikuti, kita menjalankan. Tetapi kalau hal itu bertentangan dengan nilai-nilai agama, Allah tidak suka, Allah murka, ya kita jauhi. Ya, budaya apa ini, mukhalatoh, percampuran antara laki-laki dan perempuan. Ya. Ada K-pop apa? Drakor. Drakor itu tak kira Dracula. Drama Korea, ditiru, daya budayanya, gaya-gayanya ditiru, joget-joget, tiru. Yang viral yang joget-joget itu sekarang. Ngaji ngene iki ora patek viral, ate usum. Gitu. Cak nom-nom bisa gelem ngaji iki gharib, aneh, asing. Jadi tuba lil ghuraba kata Nabi, maka sungguh beruntung orang-orang aneh seperti kalian ini. Wah, aneh ya, kalian itu orang aneh. Yang desane sampean, wah ana bocah gelem pondok, gelem ngaji, aneh. Rata-rata ya HP, beda motoran, pacaran, medok, nak kenemen kena narkoba, naudzubillahi min. Ad-dinu ja'a ghariban wa sayautu ghariban wa tuba lil ghuraba. Aneh. Oh iya Robi tok gelem mondok ya. Kan banyak tak komentar-komentar itu. Bocah nakale koyo ngono kok saiki gelem mondok. Gumun aku. Banyak kan komentar semacam itu dari masyarakat ketika roh bocah mondok. Aneh kok. Sampai ke bocah nglutuse koyo ngono kok gelem mondok. Ya kok kerasan. Gudik-gudikan lah yuk kok bukan kerasan loh, ini emang ya aneh ya, dan bersungguh beruntung orang-orang aneh seperti kita ya. Amin ya robbal. Wa'lam lan ngerti sapa sira. Jadi kemarin itu ada apa tim dari Dinkes ya, mengapa anak pondok itu kok banyak yang gudikan. Itu kan saya bilang, wong airnya sudah bersih, tidak ada air, semua air itu mengalir pancuran, lah kok tetap gudikan? Anu itu mungkin saja alas tidurnya tidak pernah dijemur, alas tidur yang dipakai secara bergantian, kadang handuk dipakai secara bergantian, bahkan sabun pun bergantian. Ya jalanang jalanang sabune kancane jaluk gawe anduk digawe lho, akhirnya ya maka itu harus dirubah ya, diganti. Jadi apa ini, alas tidur ya 2 hari sekali atau 3 hari saya dijemur, baik di pagar ini atau di depan masjid ya, biar bersih, biar tidak ada gudeg ya, ya bersih ya, alim kan, itu aja banyak. Nah kadang-kadang kan orang tua itu ndak mau mondok nih anaknya, orang kan mondok ya gudikan. Itu loh kayak Burhan, orang Burhan yang cilik, gudeg karena barbar. Ya ini budaya, ya harus budaya bersih ya. Jadi kelambi kadang-kadang kelambi ini kancane digawe, semakai kancane digawe, gila nih. Ya, budaya bersih harus kita tingkatkan di pondok ini ya, biar ya kita itu ya biar tidak dipandang sebelah mata oleh masyarakat. Enak kan wong tua iku, mesakne anakku ning pondok gudiken turune piye, mangane piye. Kuwatir mangane piye, mangan kabeh wis dijamin karo Gusti Allah. Sing entuk ujian itu wis wajar, sing urip kok mesti ana ujian ya. Wa alam lan ngerti sapa sira anna azama ing setuhune luweh
mulya-mulyane perkara yamliku kang miliki ing sapa al insanu menungso ba'da imani ing dalem sause imane insan ba'da imani ing dalem sause imane insan iman billahi kelawan Allah azza wa jalla wa yu a'azzuma iku al karamatu kemuliaan iku al karamatu kemuliaan walaisalan ora ana apa ma iku al mala bondo awil jaha utawa pangkat awil kudrota utawa kekuasaan wa anna tarbiyata lan setuhune pendidikan alqaimata kang jumeneng alqaimata kang jumeneng ala asasil karomati ing atase dasar kemuliaan ala asasil karomati ing atase dasar kemuliaan iku tantahi nekaaken apa at-tarbiyah iku tantahi nekaaken apa at-tarbiyah bil insani kelawan menungso bil insani kelawan menungso ila ayyakuna maring yen to ana sapa ila ayyakuna maring yen to ana sapa insan iku aliman wong kang alim wa qadirun lan wong kang kuwasa ala ayat takhida ing atase yen to ngalap sapa insan ala ayat takhida ing atase yen to ngalap sapa insan al qararati ing pira-pira keputusan al qararati ing pira-pira keputusan as-salimata kang selamat wafqon hale nocoki wafqon hale nocoki li asasi wa qawaidit tafkiri maring das piro-piro li asasi maring dasar wa qawaidi tafkiran piro-piro qaidahe berfikir lan piro-piro qaidahe berfikir al hakimi kang bijaksana hadza utawi iki ayat takhidal qararah ada utawi iki ayat takhidal qararah iku bil idhofati tetep kelawan den sendeaken insyaallah iku bil idhofati tetep kelawan den sendeaken ila kudratihi maring kuasane insan ala wad'iha ing atase nyelehaken qararat maudhi at-tanfidhi ing panggonane nglestarekake ing panggonane nglestarekake. Jadi kemuliaan yang dimiliki oleh seseorang itu bukan karena kekayaannya, bukan karena pangkatnya, bukan karena kekuasaannya, bukan karena kecantikannya atau ketampanannya, bukan. Kemuliaan yang dimiliki oleh seseorang itu adalah harga diri, al-karomah, ya. Nah, al-karomah ini, kemuliaan ini, ya, ini yang mengantarkan seseorang bisa menjadi orang yang berwawasan luas, orang yang mampu untuk mengambil keputusan-keputusan berdasarkan kaidah-kaidah berpikir yang jernih. Jadi sampean ini kan saat ini kalian kan masih anak-anak. Itu kan kadang-kadang melakukan sesuatu itu tanpa berpikir terlebih dahulu. Pokoknya maju, pokoknya tampil beda. Ini perbuatan atau at-tanfid yang tidak didasarkan pada kaidah berpikir yang lurus, yang bijaksana. Nah, pendidikan itu mengarahkan kalian agar kalian ini menjadi orang-orang yang dewasa, yang beneh,
Itu ya. Apapun yang kamu lakukan itu berdasarkan pikiran yang jernih, yang bijaksana. Sampai lihat kemudian ya, alumni pondok pesantren yang mondoknya sampai khatam loh ya, itu pasti ketika mereka turun di masyarakat itu menjadi sosok yang bijaksana, yang mampu mengayomi masyarakat, meladeni masyarakat, berkhidmah kepada masyarakat. Jadi apa ya, sudah matang betul. Ketika dihadapkan dengan permasalahan-permasalahan, dia itu mampu menyelesaikannya dengan win-win solution. Wah. Dengan solusi yang saling menguntungkan, solusi yang saling enak, tidak mengalahkan, tidak menyikat, tidak menyikut. Loh, ini penting sekali, dan inilah yang akan menjadikan seseorang itu mulia, dihargai. Ya. Faida aradna, jadi kalian di pondok ini ya dilatih untuk bagaimana bersikap dengan yang senior, dengan yang junior, ketika ada konflik, ada masalah, bagaimana menyelesaikannya, ketika ada program, ada kegiatan, bagaimana agar program dan kegiatan ini berjalan dengan baik. Itu latihan yang luar biasa. Ditempa kalian di pondok ini. Ibarat menumbuk padi itu bisa terkelupas kulitnya dan menjadi putih bersih, itu karena gesekan, bukan karena tumbuk. Anak ditumbuk sitok, ditumbuk ya ajur. Tapi kalau ditumbuk, digesek-gesek, akhirnya terkelupas kulitnya, kemudian terus kotoran-kotorannya, sehingga menjadi putih bersih. Nah, kalau kalian ingin menjadi padi yang menjadi putih bersih, itu ya harus bergesekan dengan teman, dengan yang senior, dengan yang junior, dengan yang sesama, sehingga kalian betul-betul matang. Inilah pendidikan Islam yang digambarkan dengan pendidikan pesantren. Maka judul kitab ini adalah At-Tarbiyah Al-Ma'hadiyah, pendidikan pesantren. Fa idza aradna mongko ing dalem nalikane ngarepaken sapa kita al karomata ing kemuliaan, wanata ijalan piro-piro hasile karomah li atfalina maring piro-piro bocah kita, fama ahrona mongko utawi apa suwiji-wiji iku ahrona iku mantesaken apa ma ing kita bi anna habaha kelawan yen to aweh sapa kita ing karomah, bi anna habaha kelawan yen to aweh sapa kita ing karomah lahum maring atfalina min hilali hubbihim sanging sela-selane cintane atfalina li khaliqil karomah maring zat kang nyiptakaken kemuliaan. Alladzi ya khaliqil karomah, karomah kang mulyaaken sapa alladzi abaahum ing bapake atfalina Adam rupane Nabi Adam, wasjadalan merintah sujud sapa Allah lahu maring Adam, lan merintah sujud sapa Allah lahu maring Adam, merintah al malaikata ing malaikat. Wa qala lan dawuh sapa Allah anhum sangking atfalina anhum sangking nyeritaaken malaikat lan Nabi Adam, walaqad karramna bani Adam lan sayekti teman-teman mulyaaken sapa kita sapa ingsun Allah, walaqad karramna lan sayekti teman-teman mulyaaken sapa ingsun Allah bani Adam ing bani Adam. Jadi kalau kita ingin menjadi orang mulia,
Kalau ingin anak-anak cucu kita menjadi orang-orang mulia, generasi-generasi kita menjadi orang-orang mulia, ya, yang pertama kali adalah bagaimana menancapkan di hati mereka cinta kepada Allah. Kemudian kita masukkan secara bertahap, sedikit demi sedikit, tentang akhlakul karimah. Karena ini yang sangat penting dalam kehidupan kita. Makanya sering saya menyampaikan pesan Imam Malik radhiyallahu an kepada muridnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu mondok di Imam Malik, mungkin mau boyong atau mau pindah pondok di Weling. Ya Muhammad, ij'al ilmaka milhan wa adabaka dakikon. Muhammad, karena nama Imam Syafi'i itu Muhammad bin Idris. Muhammad, jadikan ilmumu itu seperti garam, dan jadikan adabmu seperti gelepung terigu. Kalau kita mau masak, buat masakan roti atau ote-ote atau masakan apa, porsinya banyak mana antara tepung dan garamnya? Banyak mana? Banyak tepungnya. Garam hanya sedikit. Kalau garam sedikit nanti menjadi enak, tapi kalau kebanyakan garam, kasinan kowe masak kakean uyah, tidak enak. Orang yang kalau kakean uyah sementara tepungnya sedikit, akhlaknya sedikit, tidak enak, tidak ada yang suka. Sampean pinter tapi ra duwe akhlak, ketemu kancane tempiling, enek caci didoni raine, enek sing luwih tuwek dipisui, gak punya akhlak sama sekali. Tidak ada yang suka, tidak ada yang respect, tidak ada yang hormat, semuanya benci. Ini pentingnya akhlak. Nah, kemuliaan kita itu akan kita peroleh dari situ. Akhlak, ya, adab, etika, attitude, itu yang harus kita nomor satukan. Ya, ya fit ya Rafid, goyang ngebornya betul. Ngaji kok srek ambek Wafdan Al Habib. Wa idza aradna lan ing dalem nalikane ngarepaken sapa kita lahu maring atfalina ad-darajati ing pira-pira derajat al-ula kang luhur. Dunya ing dalem donya wal akhirati lan akhirat fala mafarra mongko ora ana lumayu iku maujud. Fala mafarra mongko ora ana lumayu iku maujud mim musaadatihim saking nulungi ing atfalina mimusa adatim saing nulungi ing atfalina ala hubbillahi ta'ala ing atase cinta ing Allah, ala hubbillahi ing atase cinta ing Allah, alladzi hubbillah yaquduhum kang nuntun apa alladzi ing atfalina, yaquduhum kang nuntun apa alladzi ing atfalina ilat taqwa maring taqwa. Fayusbihu mongko dadi sapa atfalina iku minal ladzina setengah saking wong akeh kala kang ngendikan sapa Allah anhum saking alladzin inna akramakum indallahi atqakum, inna akramakum setuhune luweh mulya-mulya sira kabeh, setuhune luweh mulya-mulya sira kabeh indallahi ing dalem ngersane Allah, indallahi ing dalem ngersane Allah iku atqakum luweh takwa sira kabeh, iku takwa atqakum luweh takwa sira kabeh. Walhasil kesimpulannya, ketika kita ingin menjadi orang yang mulia,
anak-anak kita ingin menjadi orang yang mulia, cucu-cucu kita menjadi orang-orang yang mulia, maka yang harus pertama kali kita lakukan adalah menancapkan cinta kepada Allah. Yang dengan cinta kepada Allah nanti mereka akan tertuntun, terarahkan menjadi pribadi-pribadi yang takwa. Maka ketika mereka menjadi orang yang takwa dan menjadi orang yang sangat bertakwa, disinilah kemuliaan akan diperoleh. Bagaimana firman Allah, inna akramakum innallahi atqakum, sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Sing mulia iki gak sing sugih duduk, ora sing ganteng duduk, ora sing ayu duduk, ora sing pangkate dhuwur duduk. Pangkate dhuwur gak di akhlak, jenderal bintang 10 toh. Tapi nek gak duwe akhlak, tidak ada orang yang hormat, tidak ada orang yang suka, tidak ada orang yang respect, semua benci. Maka kunci kemuliaan kita adalah akhlakul karimah yang didasari takwa, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham ya? Nah, ini harus dicamkan, diamalkan, sehingga kita semuanya ini kita, kalian semua ini kan generasi harapan bangsa. Bagaimana kondisi Indonesia 10, 20, 30 tahun yang akan datang itu ada di tangan kalian. Yang mungkin nanti jadi Pak Lurah di antara kalian ada yang jadi Pak Lurah. Yang mungkin jadi Pak Polisi, mungkin di antara kalian ada yang jadi Pak Polisi. Yang jadi Bupati, mungkin di antara kalian ada yang jadi Bupati. Ada yang jadi Gubernur. Ada yang mungkin jadi kiai, jadi guru, jadi kepala sekolah. Itu ya semua kalian ini. Orang-orang tua sekarang yang jadi guru, yang jadi ya semua nanti sudah pensiun atau sudah wafat. Ganti generasi ya kalian ini. Maka kalian di sini digembleng, dibina, sehingga mental kalian adalah mental baja. Wah, yang siap terjun di masyarakat, ilmu kalian mumpuni, intelektualitas tinggi, keterampilan luar biasa. Nah ini yang ditunggu-tunggu umat. Jadi sekarang ini kalian itu sudah disorot, wah, dinanti-nantikan. Rofit tak pondok nih, mulai kok ngene. Nah iso ya dadi lurah. Lurah tenanan, gak lurah ngeluh ning sirah. Mau jadi lurah ngeluh sirah. Tunggale kepala desa. Kepala desa ya kudu kepala desa sing apik sing tenanan. Mergo nak kepala desa gak apik, ora kepala desa, kepala dosa. Kepala dosa. Pimpinane wong sing dosa. Ya. Nah ini di pesantren ya, Tarbiyah Ma'hadiyah ini insya Allah banyak sekali bukti yang sudah bisa kita lihat ya. Tokoh-tokoh kita itu banyak yang alumni pesantren. Gubernur kita itu Bu Khofifah itu santri, mondoknya lama. Nek kon berjanjian po winter sholawatan ya po winter. Oh ya, Tulungagung nanti semoga muncul pejabat-pejabat yang santri, ya, bupatinya santri. Wah, akhirnya ya jadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Saat ini kita juga prihatin. Jadi muncul berita-berita misalkan di bulan Ramadan ini ada tempat karaoke yang masih buka menjual minuman keras lagi, dan itu mendapatkan izin dari pemerintah.
Ya. Alhamdulillah kemarin ada, karena ada sikap dari masyarakat, akhirnya ya ada penggerbekan. Ini dia, ini ya bentuk masyarakat itu ya mulai dari bentuk kalian ini, karena kalian ini adalah al-labinatul ula, batu bata pertama yang dengan batu bata ini dibangun rumah. Rumah itu masyarakat. Kalau batu batane kayak sampean-sampean kabeh, ahli sholat, ahli ngaji, ahli maca Quran, hafal Quran, masya Allah, gak enek maling, gak enek perampok, gak enek begal, wonge soleh-soleh kabeh, soleh-solehah kabeh. Nah itu membentuknya dari sejak awal pertumbuhan mereka, usia dini. Kamu jangan terpesona dengan budaya barat, budaya drakor, ataupun budaya-budaya yang lain yang merusak. Ya, maka filternya itu ya di pesantren ini kalian diberi filter yang kuat, sehingga nanti walau filternya sudah kuat itu, apapun yang kamu lihat, apapun yang kamu dengar, itu tidak serta-merta kamu tiru. Kalau baik ditiru, kalau itu tidak baik ya ditinggalkan. Khudh ma sofa wa da'ma kadar. Ambil yang baik, buang yang buruk. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.